sangsaya dalu araras abyor lintang kangku medhap titik sonya tengah wengi lumprang gandaning puspita karenggam ning pudyani leres swaraning madu bronto manungsum sarene gambar mau to cara jegur rameking sampe mangun Bandala Pati Silungke genti kalindhe natkala rikala sampun sirnanipun Raden Kincaka lan Kincarupa temadadi horeg jagatipun ing negari Wirata mulat Raden Sita nedya matur dhateng ingkang Rama nenggih Prabu Matsapati niken salindri nedya dipun patrapi pidana ingkang sakmurwat kelawan pakatinipun ingkang candala budine mangkono kocapa Prabu Duryudana bidhal saking negari Ngastina nedya ngraba saperang ing negari Wirata wus sekudon kelawan negari Trigarta Prabu Susarma miwah Prabu Duryudana nedya ngecak perang ing negari Wirata kumereng senging manah temah dadi kumerangsang dayani gara-garaning jagat kang kakiri bumi langit liriki noca samyo sambat kawulane
ya banter ning nganggo ukuran gong. Mesake sing gampang kuwi. Wong tuwa kok diwasa-wasa. Kan sing gampang ki senajan wong tuwa isih panggah. Ora ketang yo karo megap-megap. Wong ngundang kok senengane ngledek wong. Lah nek umpama sing gampang ki liyane Mbah Lelur ora apa-apa ya gong paman sing gampang Umar. Nek Umar malah menggo dolanan tok. Wong gampang karo joget-joget tangane kok ngono. Wah, akeh iki nek wetan iki wingit lho. Umar iki ning wetan wingit kok ning kene nggo dolanan padake apa. Tapi rak melu aku kemajuane akeh banget Mas Umar Moyo. Dek rikala melu pisanan bocah cilila-cilili. Isinan ketemu sapa ya ming dingklu, ketemu sapa dingklu isin. Arep madang ya isin, ngombe ya isin. Dingak-dinguk jajare tanggane do turu urung nek do merem agek wae nyendok. Nek upama kok dipandung sinden, yakin langsung dingklu isin. Ora duwe mental. Saiki keundangane iso joget. Wah, iki mongko nek nderek Rama Cerma Sutaya blas nang kono ming didolan tabuh gender seneng banget. Omong wae kareng ya cocok karo tabuhane. Monggo gendere kae ya ming tak tok. Ning kareng ya wong seneng didolani tabuh gender ya to. Dadi ora turu nek sewengi ming omong wae. Aku ki nonton iki malah ora nonton dalange ming nonton wiyagane. Nonton wiyagane sing lucu iki malah wiyagane. Wong sing ngiter, sing gender ngrebab kabeh kok ndagel kabeh. Dadi ngarep-ngarep ya mung garing lawahe wong mburi wis gawe. Seneng ya, Gong. Seneng iki badhe nek serawung dolan ngono ngene iki yuk tambah kanca, tambah sedulur. Isane kowe kenal karo Umar, kenal karo Mas Walji. Ya, betul. Mas Walji. Kuwi nonton Rama Cerma Sutaya bubar pisuwan dina Kemis ngendika arep mayang. Tak tunggone aku nyecek golek penginapan karo bojoku ora bali. Iya. Ming arep nunggoni Rama Cerma Sutaya. Kanggo ning Bantul. Cedak endi kae ya, Gus? Samas. Ha, cedak Panti Samas tak tunggone karo bojoku. Aku terus nang ngot ilang-ilang ndelokke. Sing iso dipethik, ha iki wiyagane iki. Aku nginceng wira swara nom, trengginas, bergas, cakrak pisan karo Umar. Oh dadi kenali Umar iki ning kono. Nek ndek mben iki ya wis mergo Agus kuwi mau. Agus digawa karo Pak Tusya ning Gunung Kidul. Aku ya ngomong wong uta kok digawa mriki Pak Tusya. Oh najan wuta ning kae ngantukan lho Mas Bagong, tenang wae. Mosok kaya ngono ki ukarane. Heeh, tegese najan wuta ning ngantukan. Ya ora ana petingane. Tapi di samping kuwi truk piye? Ana kelebihane Mas Agus kuwi nandhang tunanetra disabilitas. Sakarepku nyong seneng disabilitas. Nandhang disabilitas tapi dheweke ndek kelebihan. Suarane apik, iso gender, iso bonang, iso ngrebab. Wah, iki hebat. Takon dadi MC wae ya iso. Mas Agus kuwi, Pokoke janji produk saka Bantul kuwi wis gumun aku nyabet, nyuling nyambi girung ya iso, nyiter nyambi nyaron ya iso. Wah, jan kepepete ora ana sing tok MC-ne iso nyaron nyiter nyambi dueti sinden dadi pokoke. Wah, wong siji iso ngrangkep tenagane wong telu wong papat. Ya iki jeneng penghematan ning Wonosobo ya ngene iki. Sesuk ning kono iki pokoke peking ora usah digawa. Lah terus nek gendingan sing meking sarone wae. Waduh, ha iki aja cilaka sing meking iki. Terus liyane iki sing nyelentem nyambi nyuling. Terus sing ngegong nyambi nyuling. Sing rebab nyambi gerong. Wis pokoke nyambi kabeh. Karena ya situasi lan kondisi. Ngono. Dadi yoga mung cukup yoga sanga ning muni kabeh. Ngrungokke sulinge muni. Endi sitere muni. Wah, jane iki mung garis sing manjake. Oh iya. Yo, Gong saiki jamane jaman efisien anggaran. Padha aku ya arep anu iki, jaman pemangkasan anggaran saiki. Mulane iki ya saya pahit iki. Dadi ndoro-ndoro ya Gus, pokoke sing penting ana wong nanggap wis alhamdulillah ngono wae. Ora sampe mikirke iki nang ndi, mbuh nang gone sapa apa nang pepadi pokoke ditindaki ngono. Ha nek nang pepadi ya aja sambat kabeh. Lho tapi rak dhewe iso udut. Iso mangan kowe. Ora melu pepadi bengi ora mangan sauto kowe. Kok wae. Sauto kok ya dipamerke.
Sesuk Jogwartir tanggal piro ya? Papat malam 5 ora sing borong aku. Borongan ning saka manah gamelan wayang Son Wiyaga ning Nabuhi dalang Korwil Begelen. Sing mayang sapa? Sing mayang dalang cilik-cilik terus dibajutke dalang sepuh. Sing tuwa Mas Arjono. Waduh. Ha mosok SD SMP kok karo dalang dewasa. Ora apa-apa sing penting pokoke Nabuhi esuk bayar ngono wae. Ayo Gong padha suka mari suka melu ndedonga memuji muga gatine warga masyarakat desa Lajer Purwa Madala Wungsana mangga suka Basuki kinalisaken saliring bebaya durga mendhak kala sirna Pak Lurah perangkat desanipun lan warga masyarakat Limnas BPD pinaringana kawilujengan bagya mulya lan pinaringana sehat lan warga masyarakat sesepuh pinisepuh punden kula Mbah Kaum ugi pepunden kula juragane bibit lan tilali Pak Kasino mau nggih mugi-mugi tansah manggi rahayu lancar rezekinipun sehat bagas waras selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat sing padha mirsani temadati desa ingkang baldatun thayyibatun warubun ghafur tegese wis pokoke ngono wae aku yo mung nirokke monggo nyuwun ugungane Ibu Waranggana 1 2 3 4 5 6 sindene ana 6 Gong sing siji iki mau balik wis meh tekan mutah-mutah masuk angin mimi obat tetep maksa mutah-mutah terus iki bali digawa ning senden kuwi suket mas puskesmas kok suket mas yo slendro sithik Gong slendro ya tak pasrahke iki saka ngene sithik saka Mbak Kusnul Maono sing ngersake kutut manggung bareng iki mau Mbah Kaum. Nggih. Ning sadurung kutut manggung tak pasrahke Kusnul. Jumeneng Nul, najan ora nganggo keyboard, ora nganggo organ, Mas Gun tetep diobori. Mas Gun. Sik. Oke. Sampeyan lho jago susu. Najan ora nganggo organ, pokoke tetep iso dadi. Mungkin nek mengene Kusnul tetep oke. Ampune gundur. Ana wae kowe Gong. Gugah wong nek seni ya nganggo ngene iki aja nganggo karo. Lampune Mas Gun. Gemblong tenan Bagong. Wong nek ngantuk kliwat pokoke kudu golek hiburan. Lampune Mas Gun. Lampune. Lampu nggen sorot nah ngono. Men udut dereng Mas Gun. Mun diparingi udut to? Mun. Urung. Waduh, ketinggal ning koper iku. Tinggal ning koper kok Jawa. Ya Mbak Kusnul jumeneng, Cok, semono. Ndang dublak ndang. Malah kono. Aduh, wis ngono wae. Kae jenenge sapa ya Nul? Bu sapa Soleha apa sapa? Mbak, asmane samang sinten? Khairuddayah. Khairuddayah. Nggih. Lakone saka ndi Nul? Saking pundi? Mriki mawon, Lajer. Tak sedaki Nul. Nggih. Saiki aku nek weruh ngono. Oh nggih. Areng nggih. Nggih. Ora nggo kowe nggo kae. Nggih. Iya ya. Disaki. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Ya karo nika. Kon cium. Nggih. Jan. Nggih. Jenenge sapa mau? Mbak Nurul ya? Khairuddayah. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Kabeh wong ya umating Gusti kok Nur. Nggih. Kewan, Leres. ketuwuhan menungso kabeh umating Gusti wajib tresna tinresnanan. Aja sak wiyah. Ajeng salim kali Pak Dalang. Ah, ngomong sapa? Ngeyel. Iko nek salim. Mayangi awas Mas Bro. Oh, aja lewat mriku. Nggih. Ya.
Dereng anu urung subuh kok as-shalatu khairu iku nek subuh as-shalatu khairu. Ya, makasih ya. Makasih ya. Ya. Muni pegang krungu men as-shalatu khairu minan nas. Oh. Nggih. Nggih. Aduh. Pun mriko pinarak melih. Nggih. Alhamdulillah. Oleh rezeki nggih, Mbak nggih. Aku nek urung ngene iki melas kok Nur. Ya kudu. Ning nggonku mae adol nek cedhake ya tak openi. Arek ngopeni kepiye? Aku ngurus sinden-sinden Dontrongso tak openi kok, Dong. Tenane. Ya kebangsane kowe barang iki tak tak openi. Nggih. Oh, alang ilang-ilang kowe. Ora nggih. Wedhus 3 dadi 10 mergo apa aku sing ngopeni lho. Iya, matur suwun nggih. 7 saka aku. Kak ana sing dingklang saka sapa kae? Lho kok ya ngerti dingkang. Saka Mbah Kandar ketok iki. Mboten. Monggo ngaturke napa? Napa lha wonten pamundutan ilir-ilir to? Oh, iya lali. Nah, kuwi wonten artone kok. Sing duwite mau nek iki ora. Oh, mboten nggih, Mpun. Ning dipinanggani nggih. Ilir. Ya, sing klasik mawon. Ilir tandure sumilir tak ijo royo-royo tak senggoten manten Ukarane apa Nul? Ilir-ilir apa? Tandure wis sumilir. Nah, ilir-ilir tandure wis sumilir. Tegese wong urip kudu ngelingi biyen iki jaman peteng, saiki tumuju nyang dalan apa jaman sing padang. Biyen jaman jahiliyah, wong tanah Jawa do ngrasuk agama suci, agama Islam merga saka pambudidayane Suwargi njing Sunan Kalijaga. Terus tak ijo royo-royo. Nah, tak ijo royo-royo tegese ki wis tekan titi wancine. Tekan titi wancine apa? Sukma jati jatining urip ya Nur Muhammad manjing ning blegere menungsa. Ya, tansah apa ya? Tak senggo peng. Kok senggo gemeker nabrak wae. Tansah limput linimputan antarane nafsu karo Sang Maha Urip. Nafsu papat mutmainah amarah supiyah aluamah karo urip utawa Nur Muhammad. Terus Nul tak sengguh temanten anyar. dikira penganten anyar sebabe penganten anyar kuwi mawa teja. Tejane ijo maya padha sukma jati Nur Muhammad urip nek wis manjing ning wadhake menungsa. Menungsa duwe teja duwe cahya ijo maya. Rungokke Gus iki ilmu lho Gus. Iki serius. Iki aku ora gawe-gawe lho. Terus Nul. Nggih. Terus Nul. Bocah angon penekno blimbing kuwi. Bocah angon. Sing angon sapa?
Uripe mau Nur Muhammad kuwi angon, sing dingon kuwi nafsu papat. Mula wong arep tumindak elek becik apa Nur Muhammad kuwi mung nekseni. Nekseni pakartining hawa nafsu sing papat, abang, putih, kuning, ireng. Perkara besok akhiring jaman kuwi monggo disangga dhewe-dhewe. Wong urip sing keluwihan apa abange gampang murka, apa kuninge gampang umuk, apa irenge senengane ming dremba watake seneng turu, senengane aya. Lah kuwi Nur Muhammad mung kae nekseni kaya bocah angon sing dingon nak hawa nafsu patang perkara. Yo. Lunyu-lunyu penekno. Lunyu-lunyu penekno najan angele kaya ngapa kudu dilakoni. Kanggo mbaso dodot ira. Lakoni apa? Piwulange agama. Piwulange agama. Miturut sarengate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 5 wektu najan lunyu najan angel kaya ngapa rekoso susah kudu ditindakke aja dilirwake 5 wektu terus kanggo dodot ira kanggo mbasuh dodot ira kanggo mbasuh dodot ira nggo ngresiki apa jasmani nggo ngresiki apa pakaian jaba sandangan jaba carane manembah anut agama suci kuwi nggo mbasuh dodot ira nggo ngresiki pakartining hawa nafsu kang candala budine kanthi cara manembah muga-muga ana kanggo nyuda tumangkaring hawa nafsu terus dodot ira kumitir bedahing pinggir kumitir bedahing pinggir bedah pinggir nek jare bedah pinggir apa ngarepku nek jare iki ya wirane iki ya ning ngarep. Iki mongko bedah nggon pinggire. Maksude iki ngene, Nul. Ngene. Dalam. Dadi maju ning jaman iki ya. Nggih. Aku arep kok iki aja nganti urip iki disingkur, aja nganti dadi wong pinggiran. Wah, iki ngawur nek iki tekan ngawur. Kok tekan wong pinggiran. Kok wong pinggiran bareng to? Lah aku meter bedang pinggir iki angel e. Terus Domono Jlumatono. Kanggo sibuk mengko Domono Jlumatono kon nindakake kanggo sibuk tegese kanggo sowan ngersane ngayunaning Gusti esuk sore awan bengi menungso ora ngerti kapan le arep ditimbali. Mergo wong urip sejatine mung antre mati. Le urip ning kene iki apa ming golek kunci. Mula kapribaden kae simbole kunci. Ngerti kunci Nul? Mboten. Napa niku? Aduh, kowe iso ora ngerti apa-apa. Kunci ki wong kon golek kunci sangune mati sesuk sing digawa ki apa? Oh nggih. Pirantining raga ki sesuk bali ning ndi? Otot balung sungsum getih rambut. Terus sing wujud nafsu, wujud apa Nur Muhammad utawa Sukma Jati jatining urip kuwi nang diparane. Jroning urip nyambut gawe, awaning bengi kudu nglodhangke wektu tata-tata nyinaoni. Tepung karo uripe awake dhewe, ngerti karo papan pungkasane besok, kapan le arep sowan, dina apa, jam pira, taune taun kapan. Kuwi kudu ngerti Nul. Waduh, areng belajar jelimet nggih nek kaya niku. Nek ketane nek kaya ya adoh banget nek kuwi. Oh, isih adoh banget. Kowe kudu mertobat dhisik nek lambemu mertobat iki kaya apa. Mumpung padang rembulane. Mumpung isih diparingi umur panjang. Nggih, mumpung jembar kalangane. Isih adoh jangkane. Nek isih umur 75 setruk ora iso apa-apa arep kepiye. Nah, lah mumpung isih kok isih diparingi awak sehat. Nggih. Panjang jangkane kudu dilakoni kala mangsa sinau aja mung golek dhuwit wae. Ora ketang 2 jam sinau meditasi, ngrasake ketek, ngrasake napas nupus tan nafas. Dadi engko kowe ngerti ketemu karo sejatining uripmu kuwi kaya ngapa? Sing nguripi kowe iki sapa? Kowe engko weruh lho Nul. Kenalilah uripmu dhewe supaya kowe ngerti karo sing gawe urip. Selamanya kamu tidak tahu dengan uripmu maka kamu akan tidak tahu dengan yang maha urip. Ngono lho. Nggih, sing ngewehi urip nggih. Kuwi ya ming kurang luwih ngono ya kok ngendikane Mbah Kaum aku ming nirokke. Nggih, ya surah hore. Ya surah hore sebabe wis rampung nampa amplop surah hore. Oleh nampa amplop. Amplop rampung. Oh, tak kira nek wis tekan masane. Nggih, wis diaturke ya Nul. Sampun nggih. Sampun nggih. Iki tak kanteni ya kono bae sithik. Nggih. Kanteni Dik Anggi. Ya kutute manggung iki request-e panjenengane Mbah Kaum Sutarno. Mbah Kaum nggih. Ayo ngadeg, Dik. Semeneng ora apa-apa ya. Sisan 3 kalih Mbak Narin. Nggih, kalih Mbak Narin. Ya ora apa-apa ngene. Loro sik ora apa-apa, loro sik. Ya, loro ora apa-apa.
Slendro napa pelok do rembugan monggo. Oh, arak slendro jari dianggi. Nggih, slendro mawon. Ning ning ning. Nung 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 nung. Wis ora ngantuk to Nul? Mboten. Kowe anggere bar madang mesti. Kapan urung mam kok? Lah kowe nyanding dus siji-siji. Wong iwake ngono nggih kula ora doyan. Oh iya. Ya kok nek ora ya sesuk bae ning kono ning. Tapi nika wau jatah anu pun enten. Wis diparing kaya ngono sepele mani kowe lho. Mboten kula sik mboten remen, dadi kula mboten mam ngeten lho maksud. Muni ora remen aku sun karo panitia lho kok njaluk lawuh piye? Lah niku kula mun diparingi wau bancaan, dereng tak mam. Ngono gar didahar. Nek meni kula mboten remen kowe. Aku samar lho kok nek panitia terus golek grameh piye kowe? Oh, seneng jenengan paling kok. Nek aku malah ora. Aku orang yoga iki jenenge grameh karo lele tidak saja. Tenane. Padahal nek grameh paling kesukaane kula lho. Wah, ya kowe wong cah gunung kan. Nggih. Iki urung ngerti sejarah iki, Mar. Napa? Pripun? Aku kanggo ning Wonosobo to, Nul. Nggih. Pisan aku Agus mudhun mobil anu kon dar. Nggih. Apa Mas Gareng lawe grameh. Wah, nyeduk sak akeh-akeh. Nggih. Jenenge Den Bagus Umar karo Agus to. Agus, nggih. Rampung maem, liting dongeng gebelet kepengin ning toilet. Toilet, nggih. Pripun? Ana nggane wingking mriko najing dodok. Ora kok kamar mandi ning kon dodok. Jebul ning kono planggrangan. Nggih. Dodok. Jebul ngisore kuwi dingoni grameh. Dadi nek wiyagaku nek ngoneke grameh kuwi anggota dewan. Dari kita oleh kita kembali untuk kita. Oh nggih. Nek Wonosobo pancen kaya niku gadah-gadahe. Asale kuwi ya asale iki pakane saka awake dhewe. Nggih. Nggo mareki grameh. Nggih. Sakwise grameh wis marek. Wis wareg. Dibutuhke nggo nyugata wiyaga disembelih, Nggih. dimasak nggo gawe nyugata wiyaga. Nah. Dari kita oleh kita kembali untuk kita. Iya. Grameh. Oh alah. Nek ya aku aja ngerti nek ning kono iki sing jeneng grameh lele wis ora ngambus. Oh. Nek gelemangan ning ditiliki dhisik. Tiliki? Toilete rapet apa ora? Nek ndodok-ndodok ngono kae. Wis yakin pokoke dicedokke nggon kono kowe Oh wis. alah. Ya ora angke tumbas kok ya. Wow, tumbas piye kok? Wong nyatane aku ya gomen kok Allah. Napa? Entek masak jebul. Jebulane Kuwi entek gari nyeduk ngono. entane lemu-lemu ya, Mas. Kuwi bali saka kono Gus. Karo Umar to jadi mencret. Alah. Kuwi anggota dewan kok. Nek upama sugane kok ndok dibacem. Nah, nek ndok dibacem Nek pripun? ndok dibacem kuwi UMKM ora anggota dewan. UMKM. Apa niku? Ayam pertelur dadi metune ndok. Nggih. Ora anggota dewan ora gong ora. Yo, untuk manggung diaturke Nul. Sore-sore yolah bapak ketut manggung jaluk ngombe sak salah Penggirem loro kompak, Nggih. rokok cukup, wetenge wareg. ah jan turah-turah niku kok oh nggih jan kebek Oper dianggi. omben Waduh, Mas Tetur ngirim pesen. Kusnul tambah semek Mas Bagong. Hatta omben. Hatta omben omben
Matur nuwun Rama Cerma Budi Cahyana. Sugeng dalu Mas Bagong mugi dipun paringi kesarasan. Wilujeng nir ing sambikala amin nderek wungon rahayu. Matur nuwun Bapak Cerma Budi Cahyana. Ugi kinten salam saking Kamas kula Mas Among Prasetya menika Rama. Dipun kintuni salam saking Kamas kula. Nggih, matur nuwun. Kembali Kusnul. Pakan. Yo. Lah nggih. Aja masa kaya wong bencong wae. Weh. Iki ra jatah sinden masa wirasa kan pakan kaya wong lenjeh. Lah niku kok ya tampil jal. Sapa? Niku kan pakan. Oh, katul doyani kae kok. Lah nggih sih. Gorjen ngene iki wis pokoke main mong janji Setriana gambangi muni rebabe ora turu arep apik rebab kratone turu ya wis ora apik rebab apa lho saji seswa sing diminirke barang ya kena, ora ya kena nggon iki. Ya kena, ora ya bisa. Aduh. Nah iki niki cengkok mendesah kudu Kusnul. Sebab Kusnul sing wis pengalaman. Nek Anggi wong urung tau. Ya mencok krungu-krungu tok. Nek Kusnul ya wis melakukan terus ya merasakan. Iya. Aduh. Kurang seru, kurang krasa. Jan. Sih, lemune aduh sih kurang lara. Iki sing kepenak tok. Kudune ya kepenak ning ya lara. Ya contone pripun contone to? Kok sing ngrasake lara kowe kok lho. Prike Dik nek lara ki? Nek lara kan paling aduh ngono ya nek lara ya. Kuwi nek wong lanang nek waduh ngono kecethit. Prike wong wedok. Biasane kamu piye? Lah kuwi nembe.
Dasar aja diledek iki urung tau melakukan lho Nul. Nek ora wis melakukan bola bali. Anake wis loro ya wis to. Yo, bali Nul. Aduh. Lah wong bagus. Iya. Mulane sing jeneng operator Dira iki nek ora ana kusum iki malah turu bae. Bareng ana kusum mecicil bae wis. Enggone kayane merem. Ayo Ki. Kala-kala lho latihan urung iso. Ayo tak latih wis tak latih engko. Seko sithik kok seko Nek sithik. kowe gadhok berarti kowe asli isih suci nek kowe gadhok gajal. Aduh. Aja ngono mentah ya. Yo. Kayak biasane. Jare kaya biasane ayo. Kayak biasane karo Mas Hayu kae lho. Nah, ngono Wala lho. muni adu kepiye aduwe jane. Piye, Jal? Adu apa kepenak apa adu loro? Mumpung arep-arepan ayo praktekan. Aduh. Nah, Wis berarti rada. wis tau iki Nul. Wis tau aduh, tau. Oh. Jare Nek mah. iki lek adu iki ketoke lara banget. Nek kusung lek adu ora patek lara. Menikmati. Ayo. Kulino karo ya apal dalane kok ya ora Nul. Ya Dalan rada. Kutarjo Wonosobo. Oh, ambek dino lewat ya saiki. Yo. Wengi-wengi ya Ini ra nggo bawa. Jaluk ngombe. Kudu nyomang tumpah sang panci. Ambengi ngemoku saben nanti pikire. Kayak kodok iki. Kudu nyomang tumpahan sang panci. Ambengi ngemoku saben nanti pikire. Matur nuwun Dik Anggi karo Mbak Gusnul. Senenge iki nggon senggakan iki arep mlebu tembang. Balene aku senenge. Kaya kodhok ya, Gong. Kaya kodhok imbal-imbalan. Balene ya jar nggon iki tok geronge. Yo. Agus, Pak Tusyo karo Mas iki Mas Waldi ya. Ji Roklu. Sing genah Gus.
gentenan aja tubruk-tubrukan. Jiro lu. Kayak kodhok tenan. Wong kodhok kok kodhok iso imbal lho. Yane kok cengkreng iki ya. Kowe iki nek dadekke kodhok-kodhokan apik ya, Gus. Kodhok picak. Kodhok picak. Ya kodhok ki ya ana matane nek sing lumrah. Picak mergane kodhok ora nganggo mata berarti kodhok picak. Iki ana sing ya ageng. Saking Pak Guru Suradi saking Bandung, asinipun Piyai Tangkuran. Sugeng enjang Mas Bagong lumantar streaming kagem Jaya kanca kru Dwijolar semugi tansah pinaringan lancar ugi sehat. Ugi desa lajer mugi-mugi lajer tansah tinebihaken saking Sambikala. Matur nuwun Pak Guru Suradi HS ingkang lenggah wonten Bandung kaliyan Pak Titur Patruk. Nggih, mbah nuwun. Nggih, yo gilirane anu saka Tulungagung. Nggih, monggo, Dik, tak aturi jumeneng. Narindri yo, Cok. Dik Nalindri ngaturke napa monggo urung ana pamundhut slendro napa pelok. Slendro mawon nggih, Pak. Slendro saged ngaturke napa dibawani. Engko ditarlingke bareng pokoke aja kuwatir. Yo. Apa, Nduk? Men dibawani Piyai Kakung ku Mas Agus karo Mas Daldi. Napa nggih, Pak? Hah? Kadang tresna napa? Nggih saged. Saged Mas Daldiri. Aja ngengisan, Gus. Kowe ngundang Mas Daldiri aja ngengisan. Jadi men adil gong sak gotra Mas Daldiri, sak gotra Mas Agus. Sak gotra Mas Tusio. Saka Agus iki. Aja sing mandhegane iki ya sing aja wuta. Nek wong to ngarep dhewe ku lane malah cilaka kabeh. Sing dhisik iki sing wuta dhisik, lha ku wuta sing mburi ngono. Oh iya sing sing wuta iki Mas Daldiri. Monggo. Rina wengi tan Rina wengi tan dadi Rina wengi dadi ati Setunggale Mas Daldiri. Yuk. Tanpa dahar tanpa nendra iki baru sing wuta mburi yo Gus. Kayung yun marang slirane ya kaya suarane kemo iki. apik nyong Nyong-nyongmu kuwi. Wong yo aja ora ngerti nyong-nyong kuwi apa jal nek nyong. Hah? Nyong-nyong kuwi apa nek nyong-nyong? Ayo nganggo mik nyong kuwi apa nek nyong? nyong iki aku Goblok. apa Nyong kuwi minyak. kuwi nyonyong Minyak apa, Gong? Kan ana minyak sing nyong-nyong. Dadi nek nyong iki minyak ora kok aku ora. oh Yo kembali Pak Tusio. tansah kumah waning netra Jejere jero ati kadung tresno
liya amung sliramu ora sadhe apik-apik suaramu Gus ayo mesok apik aku kok ngendi aku kowe pancen iya pungkasane Narindri satemah lara asmara digarap klasik ya nduk mangke sing kari dijaepongke nggih ya sing kai iya ngono nganggo ora iki gendinge beda kok malah dadi yo buka celuk dados lamat was katon tejane yen
Mesti turu iki mesti Mar. Nah, turu ya Mar. Mar. Kok nek turu kok takon ngendang malah kowe. Ngendang apa wong bencong kok ngendang. Unene kok tak kono tak ndandeng tak ndlundung. Lanjut. Bacaane. Matur Bapak panitia lan para rawuh, para sepuh mbok bilih dhisik wonten tenggani sampun menapa melih. Nggih, kagem Bapak-bapak, sampun napa melih menika gara-garanipun? Sampun? Nggih. Melih Nul. Melih Nul. Melih. Ya nggo penutup nggih, penutup bareng trio bareng. Kusnum, Anggi karo Narin. Monggo. Rembukan sing gumyak-gumyak mawon Slendro sing penting nganggo gamelan gong. Ayo wong ana kibote kono nganggo apa? Apne aku malah seneng ngene iki lho, apik. Mat-matan banget dadi gambang ya nyambut gawe, siteri ya nyambut gawe, gendere ya muni. Pekinge mikir. Peking kok mikir piye? Ning ning nong nong ning ning nong nong. Kowe kata rada sungkawa ya, Trong. Aku rada sungkawa kok, Gong. Mergane ora iso gampang kok kon gampang. Sing penting pokoke ana wujude wong nang kono, wis ngerti. Pinter aku timbang kowe, Trong. Sing penting ini kok penggambange nika. Gamelan apik, waduh sing gampang ora ana iki. Sing ngerbak ora ana diwaca wong. Ning janji ana wong, wah nika penggambange nika. Perkara ora pas ora apa-apa. Tak bayar aja kuat. Monggo rembukan apa sing gumyak-gumyak Nul? Gubuk asmara mawon. Gubuk asmara apa podang kuning apa? Apa kae lho sing. Wau pun podang kuning kok. Ro jenam sira lho. Oh, kembang rawe niki mboten gelem kok. Oh, manut kula. Manut. Ya wis manut. Ya ampun. Wong sarek meh nikah kok ora manut piye? Nah, ngono. Lah mau ki tak anu, Dik. Kembang rawe, Dik. Emo. Gajane gajane kon milih. Dilamar urung. Wis dilamar urung. Lah pripun? Aku arep genahke mumpung urung lho, mumpung urung. Lah nek urung ki pripun, Joan? Kae luwe gagah Umar timbang Kakak. Gagah Umar tur wah godheke kaya wong Timur Tengah kowe. Godhek. Sing jeneng godhek wok ya kae. Godhek wok, godhek apa gudhek? Kae gudhek wok ya kae. Gudhek. Gudhek wok, heeh. Jabane nganggo godhek, jerone gudhigen. Hah? Oh, jerone gudhigen to. Lek barang e. Nek caraku meneh Umare wae iki. Ya ora apa-apa nyangklingno, Di. Nek Umar kaya ngono kae wong lanang kena diapusi kae. Ya, diaturke kembang rawe. Mangkaso. Yo, Gus.
neruske lakon, Teng.